Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asmane Allah Ar-Rahmani kang welas asih ing dalem dunya akhirat, Ar-Rahimi tur kang welas asih ing dalem akhirat bloko. An Aisyah cerita saking Sayyidatina Aisyah Ummul Mukminina kang dadi ibuke pira-pira wong kang iman, radhiyallahu anha. Apa annaha satemene Aisyah iku kolak dawu sinten Aisyah, Sayyidatina Aisyah niki garwane Kanjeng Nabi yang terkenal paling banyak meriwayatkan hadis. Hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidatina Aisyah iku kurang lebih 2210 hadis diriwayatkan oleh Sayyidatina Aisyah, dan tidak ada garwane Kanjeng Nabi sing ngriwayatno hadis sebanyak ini, boten-boten. Sehingga tidak sedikit kelompok golongan yang mengatakan bahwa dari sekian garwane Kanjeng Nabi iku sing paling hebat adalah Aisyah. Kelompok-kelompok tertentu itu mengatakan Sayyidatina Aisyah sing paling hebat. Namun Ahlus Sunnah Nahdlatul Ulama punya pendapat lain bahwa istri yang paling utama itu bukan Sayyidatina Aisyah, tapi Sayyidatina Khadijah, dengan pandangan yang berbeda. Yang mengatakan Sayyidatina Aisyah itu paling hebat karena Sayyidatina Aisyah sing paling cerdas, Sayyidatina Aisyah sing paling alim, sing paling akeh ngeriwayatno hadis. Ki pandangan satu. Pandangan Nahdlatul Ulama, Sayyidatina Khadijah sing paling hebat. Kenapa? Karena yang mendampingi Kanjeng Nabi di saat awal perjuangan, harta pun diberikan, harta pun dikorbankan demi bela Kanjeng Nabi. Sehingga Aisyah niku ngerasakno susah pahite berjuang ketika awal bareng Kanjeng Nabi. Nah, dari dua
pendapat ini ada satu sejarah, tapi hadisnya mboten sahih. Yaiku pernah Siti Fatimah niku nangis. Siti Fatimah niku nangis. Ketika Siti Fatimah niku nangis, madul nang Kanjeng Nabi. Apa ondok kok nangis, Nduk? Kula sakit hati banget. Kranten kula diilokno karo Umi Aisyah. Aisyah berarti ibu tiri. Diilokno piye? Nembe mawon Siti Aisyah niku matur teng kula. Matur piye? Fatimah, ibumu iku Khadijah karo aku iku luwih hebatan aku. Karena ibumu iku dikawin Kanjeng Nabi, ibumu rondo. Sementara aku dikawin Kanjeng Nabi, aku perawan. Dan Aisyah niku dikawin Kanjeng Nabi iku umur 6 tahun, ya. Umur 6 tahun dinikah. Lho 6 tahun iki sak sira, karin iki ketuaan kan. 6 tahun dinikahi karo Kanjeng Nabi. Aku dikawin abahmu, dikawin Kanjeng Nabi iku sik perawan. Lek umimu iku rondo. Berarti hebatan aku ketimbang umine awakmu. Siti Fatimah nangis madul teng Kanjeng Nabi. Napa jawabane Kanjeng Nabi? Fatimah, umimu Khadijah karo Aisyah sik hebatan ibumu. Hebatan Khadijah ketimbang Aisyah. Napa obat? Krana aku kawin karo ibumu rondo. Aku kawin karo ibumu rondo, aku lancing. Sementara aku kawin karo Aisyah, aku wis duda. Kawin karo Aisyah perawan. Artine aku lancing, ibumu rondo. Berarti lancingku kena ibumu. Sementara aku kawin karo Siti Aisyah, aku wis duda. Aisyah perawan. Cara bahasa digaris bawahi, berarti aku kereng kawin karo Aisyah wis oleh kereng-kereng Siti Khadijah. Ini gambaran, walaupun hadis niki tidak masuk hadis sahih, tapi ini menjadi dasar antara lain kehebatan Siti Khadijah dibanding Sayyidatina Aisyah. Loh, Aisyah niku 2210 meriwayatkan hadis. Dinikah Kanjeng Nabi niku umur 6 tahun. Dijima Kanjeng Nabi umur 9. Umur 9. Jadi umur 9 dijima. Kawin 6 tahun, umur 9 dijima. Alias awal balik. Mulane lek kawin karo arek sik durung balik, nggih, niku ndak oleh dijima. Tapi seumpama Ustadz Masuk kawin karo sapa ya? Wis kawin karo arek sing guru balik. Niki sah kawine, tapi ndak oleh dijima. Kenapa? Karena belum saatnya. Karena belum saatnya dijima, maksud tidak wajib memberi nafkah. Tidak wajib. Nafkah niku wajib diberikan ketika istri sudah memungkinkan untuk dijima. Niku Kanjeng Nabi jima Aisyah itu umur 9. Aisyah niku kumpul karo Kanjeng Nabi niku selama 20 tahun. 20 tahun hidup bersama Rasulullah. Yang sering saya sampaikan, Kanjeng Nabi niku sering turu nang dodone Sayyidatina Aisyah. Jadi ketika Kanjeng Nabi rawuh, Aisyah ngadeg dicium tangannya Kanjeng Nabi, terus Kanjeng Nabi lungguh nang ngarepe Aisyah, senden nang dodone Aisyah. Kanjeng Nabi niku lungguh senden ngeten iki. Niki menunjukkan bahwa Kanjeng Nabi niku adalah khairukum
li ahli, wong sing paling apik nang keluargane. Sendek. Nah, ya cara saiki ambek nyanyian lah. Kepingin turu nang dodone. Paling enggak ngono lah. Ya wis dipraktekno lah, paling enggak Sahrul turu nang Faiz ngono lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu Aisyah qolat iku qolat dawuh sinten Aisyah awwaluma ing lafat awwaluma utawi awali perkara budia kang den kawiti bihi kelawan emah sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayane emah minal wahyi saking wahyu iku ar-ru'ya impen as-solihatu kang bagus finnaumi ing dalem waktu syarih. Fakana mongko ono sinten Kanjeng Nabi iku layaro orang ngimpi sinten Kanjeng Nabi ru'yan ing impen illa ja'at kejaba teka apa ru'ya mithla falaki subahi khale nyepadani padange waktu subuh summa hubbiba nuli den senengake ilaihi maring Kanjeng Nabi opo al khola'u nyepi. Di awal wahyu Kanjeng Nabi niku ngimpi, sing ngimpi niki ndadekno Kanjeng Nabi niku malih seneng menyendiri. Cara sakniki seneng tirakat, seneng riyadhah. Akhire Kanjeng Nabi nyepi nang Gua Hira. Wa kana lan ana sinten Kanjeng Nabi iku yakhlu nyepi sinten Kanjeng Nabi bigori khirain ing dalem Gua Hira. Terus Kanjeng Nabi nyepi nang jerone Gua Hira. Di saat Kanjeng Nabi nyepi niki lah Kanjeng Nabi turun ayat pertama yaitu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Sehingga yang saya terangkan tadi malam ayat yang pertama itu Iqra. Ini menunjukkan bahwa awake dhewe niku punya hal sing pertama kali dilakukan nopo niku harus banyak belajar, banyak membaca. Kudu akeh membaca. Tapi tata cara membacanya harus dengan menggunakan bismi rabbik, maca awakmu tapi dengan cara menyebut nama Allah. Lek maca tok ndak nyebut nama Allah, akhir dadi ilmu sing ora tembus nang ati. Sing kata maca kemudian diawali dengan bismi rabbik. Sehingga wong luar niku kaya telepon, sing nemu iku wong luar. Kehebatan teknologi niku rata-rata wong luar. Kenapa? Orang luar itu lebih banyak Iqra, lebih banyak membaca. Tapi membacanya orang di luar Islam tidak diawali dengan bismi rabbik, tidak dengan cara menyebut nama Allah. Pokok maca wis, ndak ono nyebut bismillah. Akhirnya ilmune ndak dadi barokah, ilmunya hanya menjadi ilmu pengetahuan. Fatahan nasa
nuli jungkung ibadah sinten Kanjeng Nabi, fayatahan nasu nuli jungkung ibadah sinten Kanjeng Nabi, fihi ing dalem ghori khira. Wa huwa utawi yatahan nas iku at-ta'abudu merti-merti ibadah al-layaliya ing dalem pira-pira wengi. Kanjeng Nabi nang jero Gua Hira ternyata isine yaiku ta'abud. Ta'abud merti-merti ibadah alias selalu dibikin ibadah. Dawatil adadi kang duweni pira-pira wewilangan. Qabla ayyan zi'a ing dalem sadurunge yen to budalan sinten Kanjeng Nabi ila ahlihi maring garwane Kanjeng Nabi. Wayatazawwadu lan agawe sangu utawa gawe perbekalan sapa Kanjeng Nabi lidzalika krana arai mengkono yatahannas. Niki Kanjeng Nabi gawe sangu ketika budal nang Gua Hira. Iki menunjukkan gambaran apa? Wong niku lek ibadah kaya ngono niku mau padha karo berangkat mondok ya kudu ana sangune malah. Kanjeng Nabi nggawa bekal, nggo bekal. Ya sing nata-natana bekal niki adalah Sayyidatina Khadijah. Itu Aisyah sama Khadijah nih. Berangkat nang Gua Hira. Sumayarji'u nuli bali sinten Kanjeng Nabi ila Khadijah maring Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha. Fayatazawwadu nuli amre sangu sinten Kanjeng Nabi limisliha maring sepadane al-layaliyah hatta ja'ah malah sehingga teko hu ing Kanjeng Nabi opo al-haqqu perkara hak, sehingga sampai datang sebuah kebenaran. Apa niku ayat Al-Qur'an Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Wa huwa utawi Kanjeng Nabi iku fi ghori Khira'ah tetep ing dalem Gua Hira. Faja'a mongko teko hu ing Kanjeng Nabi sapa sing teko sapa al malaku malaikat. Kanjeng Nabi tirakat riyadhah nang Gua Hira, tiba-tiba datanglah orang yang besar. Waktu Kanjeng Nabi riyadhah ana wong gedhe teko. Kanjeng Nabi dipeluk ngene ya. Peluk. Dipeluk Kanjeng Nabi ndak iso obah. Malaikat sing meluk niki mau ngomong Iqra Muhammad, Iqra ya Muhammad. Lha mulane lek ana wong riyadhah kok delala ketekanan kaya ngene. Lek pancen niku sing diwaca sae iku gambaran ujian waktu riyadhah. Ojo melayu awakmu. Dadi wiritan delala wiritan ngen tekamare wiritan apa oleh 40 dina moro-moro ketekanan wong gawedi. Jojo melayu menengo wis. Iku ujian. Lek moro-moro teko wong ayu, jojo melayu. Wah, wiritan subhanallah, moro-moro wong ayu nang kamare, ojo melayu. Dimesemi wae. Ternyata dodone bolong. Kaya almarhum almafullah Bayai Said. Bayai Said Tegal, kondang ceritane kan. Yai Said Tegal sing istiqomah wiritan nang musala. Itu kon daleme lek bengi niku jam 2 berangkat nang musala. Bendino maka santri padha turu dilangkai yai tahajud wiritan. Kon ngoten. Ternyata no, ketika yai bendino berangkat kaya ngono istiqomah, tiba-tiba yai katene wiritan nang pengimaman ana wong wedok rukuan uwaju. Rukuan. Jam 2 bengi, jam 3 bengi ana wong wedok wayu nang pojokan pengimaman. Kira-kira awakmu ngomong alhamdulillah apa innalillah?
Kira-kira awakmu dilengkap apa melaju apa? Apa mana musola cedek kuburan? Ini Yai Said. Begitu Yai Said ketok ana wong wedok wayu, Yai Said mboten melaju. Ditakoni, "Sapa wae?" Bengi-bengi turun kene. Meneng wae, mboten jawab. "Sapa?" "Jin apa menungso?" "Sapa?" Ternyata arek wedok sing ayu niku jawab, "Kula Mbah Yai, kula bidadari saka surga." Ternyata bidadari wayu. Iki boleh sampean wiritan ngono nomor-nomor ketok ireng-ireng ya Faiz lho. Ojo dianggap bidadara. Kata dia ngomong Mas Nur dah enak, Mas Nur kan dah ireng dah. Iku Yai Said ternyata napa ditakoni, "Oh napa kon bidadari kok nekene awakmu?" Jawabane wong wedok sing ayu bidadari matur, "Ngapunten Mbah Yai, kula niki diciptakan menjadi bidadari kangge panjenengan. Kula ngerantos rawuh panjenengan kok mboten rawuh-rawuh, kula ditugas kengken ngladeni panjenengan. Bidadarine ngenteni surga kok gak teko-teko Mbah Yai Said." Walhasil matur, "Ya wis mulya, aku kesuk lek wis teko. Wayahe teko aku teko kesuk." Artinya bidadarine sing kangen karo Mbah Yai Said, dudu Mbah Yai Said sing kangen karo bidadari. Iki lho hebate istiqomah Mbah Yai Said. Tegal niki kilane Pekalongan. Daerahe omahe anu sapa sing boyong iki? Almarhum Alif. Mbah Said. Iku ditekani bidadari. Tapi lah tingkatan awake dhewe sampai jam 2 bengi nang pengimaman ana wong wedok ayu. Kowe daerah bunga ndak ira. Melaju apa? Disangka mesti disangka aneh-aneh wong wedok. Ndak kerep rezeki dilekep bersama-sama roan. Ndak ira. Lho Kanjeng Nabi ketika riyadhah nang kubur nang jero Gua Hira ketekanan malaikat. Faqala mongko dawuh sapa al malaku Iqra ing lafat Iqra. Iqra maca sira Muhammad. Faqala mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jawabane ya apa dikon maca ma ana biqoriin. Ma'ana ora ono utawi ingsun iku bikoriin tetep kelawan wong kang bisa maca. Aku ndak iso maca, aku ndak iso maca. Iqra Muhammad. Kanjeng Nabi jawabane ma'ana bikori. Aku ndak iso maca. Kala dawuh sinten Kanjeng Nabi. Fa akhadha mongko ngalap. Fa'akhoda mongko ngalap sinten al malaku ing ingsun. Begitu Kanjeng Nabi ngomong ndak iso, malaikate langsung nyekel. Didelekep Kanjeng Nabi niku. Fa'akhodani. Fagoto nuling rangkul sinten al malak ni ing ingsun. Hatta balago malah sehingga tumeka sapa al malak minni saking ingsun al jahda ing kepayahan. Sampai susah payah dipeluk Kanjeng Nabi ini. Suma arsala nuli ngeculake sinten al malak ni ing ingsun. Terus dicul meneh Kanjeng Nabi. Mari dipeluk dicul. Faqala mongko ngucap sapa al malak. Iqra ing lafat Iqra maca sira Muhammad. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun ma ana ora ana utawi ingsun iku bikoriin tetep kelawan wong kang bisa maca. Aku ndak iso maca, aku ndak iso maca. Dipaksa maca, ndak iso maca aku. Maca, ndak iso maca. Diprotes Kanjeng Nabi. Fa'akhoda nuli ngalap sopo malak ni ing ingsun. Kemudian aku dicekel.
fagoto nuli ngerangkul sapa malak ni ing ingsun asalisata kelawan kaping telu. Kemudian aku dirangkul asalisa asaniata kelawan kaping pindho. Aku dirangkul ping pindho. Hatta balagha mala sehingga tumeka sapa malak mini saking ingsun aljahda ing kepayahan. Suma arsalan nuli ngecul sinten al malak ni ing ingsun. Terus aku dicul maneh mari dipeluk dicul faqala mongko dawuh sinten al malak ikra ing lafat ikra maca sira Muhammad. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun ma ana biqoriin ing lafat ma ana biqoriin ora ono utawi ingsun iku biqoriin tetep kelawan wong kang bisa maca. Aku ndak iso maca. Fa akhadha nuli ngalap utawa nyekel sapa malak ni ing ingsun. Fa ghadha nuli ngrangkul sapa al malak ni ing ingsun asalisata kelawan kaping telu. Terus aku dipeluk maneh dirangkul diperekes sampai ping telu. Summa arsala nuli ngutus nuli ngecul sapa al malak ni ing ingsun. Setelah ping telu baru malaikat ngendikan faqala mongko dawuh sapa al malak iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min alaq. Ing lafat iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra maca sira bismi rabbika kelawan nyebut asmane sira. Bacalah dengan cara menyebut nama Allah. Ojo maca tok tapi moco dengan cara menyebut nama Allah. Sinau tapi diawali karo bismillah. Lek sinau tok ndak diawali bismillah iki ora dadi ilmu sing mlebu nang ati. Alladzi kan khalaqa kang wis dadekake sapa alladzi khalaqon dadekake sinten alladzi al insana ing menungso min alakin saking khalaqa wis dadekake sinten alladzi al insana ing menungso min alakin saking getih kempel. Perlu diteliti lafat khalaqa itu biasa dimaknani dadekake utawa agawi utawa menciptakan. Iku khalaqa. Ja'ala iku yo duwe makna dadekake agawi sama. Ja'ala karo khalaqa itu hampir sama cara memaknai, tapi punya peran yang berbeda. Geleng-geleng. Artinya bahwa kalau khalaqa itu adalah penciptaan Allah yang hak prerogatif Allah tanpa campur tangan manusia. Itu khalaqa. Sama lihat, ketika ngomong langit mesti khalaqas samawat. Ketika ngomong ardi khalaqa. Termasuk gawe menungso khalaqa tanpa ada campur tangan manusia. Tapi lek ja'ala kok Gusti Allah menggunakan lafaz ja'ala, iki adalah menciptakan tapi ada campur tangan makhluk. Kaya teng Al-Qur'an itu wa min ayatihi an khalaqalakum ya napa an khalaqalakum min anfusikum azwajah. Niki lek judu iku khalaqa itu hak prerogatif Allah. Tapi ning sore wa ja'ala bainakum mawaddata warahmah pakai ja'ala, tidak menggunakan khalaqa. Maknane padha ndadekake.
Ternyata makna perannya hukum berbeda. Lek ja'ala iku ndadekake tapi ada unsur usaha manusia. Wa ja'ala bainakum mawaddatau warahmah. Nah, untuk menciptakan mawaddah warahmah, Allah akan menciptakan mawaddah warahmah tapi ada unsur usaha manusia. Itu ja'ala. Lek kholako itu hak Allah. Jangan tinggal itu. Ketika ngomong langit, mesti kholako. Ndak ono manungsa nulungi gawe langit, ndak ono. Kholako. Bismillahirrahmanirrahim. Lan kalimah per kalimah niku kadang-kadang ada sedikit harokat berbeda, tapi maknanya mirip memang. Ada sebuah kemiripan makna. Artinya semisal lafadz mar'atun. Mar'atun niku mime diwaca fathah. Apa artinya mar'atun? Wong wedok. Harokate mim dikasroh menjadi mir'atun. Lek kitab kosongan dono harokate iso diwaca loro kan. Mar'atun iso diwaca mir'atun. Lek mar'atun artinya wong wedok, lek mir'atun artinya cermin, hanya berbeda harokat. Artinya apa? Hurufnya sama, harokat beda. Makna berbeda, tapi pasti ada sangkut paut. Pasti ada sangkut paut. Mar'atun wong wedok, mir'atun cermin. Sampeyan delok sing nang ndi nggawa cermin iku sapa? Hah? Ana wong lanang mlaku-mlaku nggawa cermin. Ndak ana, mesti wong wedok. Nang ndi nggawa kaca, wong ngaji ki lho nggawa kaca. Sange kitabe dikenekno, lagi kitabe dikenekno nang ngene iki ana cermine iki. Ngene iki mek nata kudunge biasa. Jadi nek kaca iki ana cermin iki, sange dipasangi apa iki? Pasangi kaya solasi ya. Iku cermin, mar'atun mir'atun. Iya, iki pas banget. Sama delok, rajulun artine wong lanang. Lafate ra jimlah. Saiki harokate diganti, rijlun. Artine sikil. Hurufnya beda, harokat beda. Hurufnya sama, harokat beda, makna berbeda. Rajulun wong lanang, rijlun artinya sikil. Sikil iku mlaku sampean delok. Wong sing doyan mlaku mbek doyan dolan iku sapa? Hah? Wong lanang. Lek ana wong wedok kok doyan mlaku, iki jenenge wong wedok ngelanangi. Wong wedok ngelanangi. Ngono ndi berarti wong wedok ucul mereka. Kadang-kadang wong wedok nanti bojone nduk, mbuh mulai masuk wis ucul. Direken pitik ucul. Iki rajulun rijlun. Hurufnya sama, harokat beda. Iki kadang-kadang mempunyai makna yang saling sangkut paut. Jadi rajulun wong lanang, rijlun sikil. Ya sik wis. Sing seneng mlaku-mlaku delok. Mesti wong lanang, wong lanang. Lek wong wedok mau iku mir'atun, seneng macak. Iki gandengane iki. Ndak ono arek lanang seneng macak sing sampe menor ngono. Bu Faiz macak tak kerep. Wedake tak kerep kuandel ngono Faiz iku. Ya Allah. Wedake tak kerep kuandel Faiz, Masya Allah tak kerep kaya bendera Irak. Coklat be hitam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Kholaqon dadekake sinten alladzi al insana ing menungso min alakin saking gede kempel. Iqra maca sira Muhammad wa rabbuka khali utawi pangeran sira iku al akramu dat kang luwe mulya. Faroja nuli bali sinten Kanjeng Nabi biha kelawan gawa ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Sinten sing bali sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi terus kundur, ketok dipeluk Kanjeng Nabi kundure Kanjeng Nabi kaya apa? Yarjufu khali gemeter utawa khali ndredeg apa fuaduhu pira apa fuaduhu atine Kanjeng Nabi.
Kanjeng Nabi druwedeg akhirnya. Begitu kundur Kanjeng Nabi dodok-dodok teng griyane, Sayyidatina Aisyah kaget. Wonten napa, Ba? Wonten napa, Ba? Kanjeng Nabi druwedeg mlebu nang dalem dibuka karo Siti Khadijah. Fadakhala nuli mlebu sinten Kanjeng Nabi ala Khadijah ing atase Sayyidatina Khadijah. Deleng-eleng nggih. Lek garwane Kanjeng Nabi aja dijambal. Aja. Mboten pantes. Aja ala Khadijah ing atase Khadijah aja. Enten niki ya ndak dosa, tapi mboten akhlak. Mboten akhlak. Terus paling elek disebut Siti. Walaupun ada orang mengatakan menambah Siti itu bid'ah. Nambah Siti ku bid'ah, jenenge Khadijah ku ana Sitine biyen. Pak ditambah-tambahi Siti. Iku bid'ah jenenge. Iki duduk masalah nambahi, iki bahasa penghormatan. Bahasa penghormatan. Apa gelem kira-kira wong sing ngomong ngono iku gurune dijambal kira-kira gelem? Bapake arek iku sing ngilok-ngilokno bid'ah kira-kira dijambal gelem kira-kira. Bapake. Iki nuduhno masalah akhlakul karimah, masalah akhlak. Sing tak terangno wingi nika sing wani-wani ning ngarani ibuke bapake Kanjeng Nabi mlebu neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Ala Khadijah ing atase Sayyidatina Khadijah binti Khuwailidin, ya anak wadone Khuwailid. Kanjeng Nabi mlebu nang dalem dipapak karo Khadijah. Faqala mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi, zammiluni ngemulono sira ni ing ingsun, zammilu ngemulono sira ni ing ingsun. Khadijah kemulono aku, Khadijah kemulono Khadijah. Iki lho. Pada saat ini turunlah ayat ya ayyuhal muzammil. Kanjeng Nabi mlebu nang dalem gemeter kelawan ngomong zammiluni kemulono. Mbek Khadijah langsung dikemuli di sini Khadijah. Kanjeng Nabi merentah kemul, Khadijah ngemuli. Mulane sampai dikei nang kitab-kitab napa namanya niku, kitab-kitab hikmah, surat Al-Muzammil iki lek diwaca iku cepet oleh bojo. Iki mendatangkan istri. Malane sing tuwek-tuwek kaya taufik ngene. Sing akeh maca Muzammil pek. Bismillahirrahmanirrahim. Diwaca ping 7 dosa ambekan pek. Ping 7 dosa ambekan. Insyaallah sepisan mati kon. Bismillahirrahmanirrahim. Fazam malu mongko ngemuli sapa Khadijah hu ing Kanjeng Nabi hatta dahaba mala sehingga ilang anhu saking Kanjeng Nabi apa arrau dredeg. Akhirnya dikemuli sampai ilang dredege gemeteri. Apa krana kaget dipeluk karo wong gedhi ndak dikenal. Faqala mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi li Khadijah maring Siti Khadijah wa akhbaro lan awe kabar sinten Kanjeng Nabi ha ing Khadijah al khabaro ing kabar. Akhirnya mari dikemuli Kanjeng Nabi terus ilang dredege baru Kanjeng Nabi cerita. Niki iso diambil napa? Diambil hikmah. Lek ana wong bingung, susah, gemeter dan lain-lain, iku aja ditakoni. Kanjeng Nabi kok iki. Begitu Kanjeng Nabi mulai teko Gua Hira gemeter, dredeg, langsung jaluk kemuli. Kanjeng Nabi mboten cerita sejarah, meneng dhisik. Begitu ilang gemetere baru Kanjeng Nabi cerita. Ini sebuah gambaran hikmah. Lek ana uang susah, gemeter dan lain-lain, ojo ditakoni, kono apa ojo, meneng nang dhisik, ben tenang pemikirane.
Lek wis tenang pemikirane baru takonono ana apa? Ana apa? Kenapa? Karena kalau gemeter ditakoni engko jawabannya iso tidak sesuai dengan hati murni. Gak iso. Iki gambaran. Laqad khasyitu yakti teman-teman wedi sapa ingsun ala nafsi ing atase awak ingsun. Faqalat mongko dawuh sinten Sayyidatina Khadijah faqalat mongko dawuh lahu maring Kanjeng Nabi sinten Khadijah tu Siti Khadijah kala ojo kaya ngono aku wedi Siti Khadijah lakot khositu ala nafsi aku wedi ning awakku dhewe aku wedi. Siti Khadijah ngomong kala ojo kaya ngono. Niki napa nih? Tugas istri lek bojone bingung itu adalah meredam kebingungan suami. Niki tugasnya. Kanjeng Nabi begitu bingung, Siti Khadijah ngedem-ngedem kala ojo kaya ngono ba, ojo kaya ngono ba. Dudu sing wedok malah medeni. Aduh, wedi sing kok mati lek kaya ngene kan. Ya mati ta, Mbak. Iki lho tugasnya istri itu meredam kesusahan suami. Kalla ojo kaya ngono wallahi demi Allah mayuhzi ora nyusahake kaing panjenengan sinten Allahu Allah abadan ing dalem selawase. Innaka satemene panjenengan iku latasilu yakti nyambung sinten panjenengan nyambung ar-rahima ing sanak ragat utawa ing seduluran wa tahmilu lan nanggung sapa panjenengan al-kalla ing perkara kang abot wa taksibu lan nyambut gawe sinten panjenengan utawa wa taksibu lan ngasilake nek sinten panjenengan al-ma'duma ing wong kang fakir wa tukriu lan nyuguhake panjenengan ad-dhaifa ing tamu. Niki akhlak-akhlak Kanjeng Nabi. Jenengan niki ba senengane silaturahim, jenengan senengane menanggung keberatan sesuatu yang berat, jenengan senengane nulung wong fakir, jenengan senengane nyuguhake tamu lek ana tamu disuguhi. Watu inulan nulungi panjenengan ala nawaibil haqqi ing atase pira-pira panca bayane perkara kang hak. Fantolakot mongko budalan bihi kelawan Kanjeng Nabi sinten Khadijah tu Sayyidatina Khadijah hatta atat malah sehingga teko bihi kelawan Kanjeng Nabi balik hatta atat malah sehingga tumeka sinten Khadijah bihi kelawan Kanjeng Nabi Waraqah bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza ing Waraqah bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza ibna ammi Khadijata yo anak lanangi pamane Siti Khadijah wakana lan ono sinten Waraqah iku imro'an wong suwiji tanasara kang agama Nasrani sapa Waraqah fil jahiliyati ing dalem zaman jahiliyah wa kana lan ana sinten Waraqah
iku yaktubu nulis sinten Waraka alkitab ing kitab al-Ibraniyah kang bangsa Ibrani. Fayatubu mongko nulis sinten Waraka minal Injili saking kitab Injil bil Ibraniyati kelawan bahasa Ibrani ma ing perkara sa'a kang ngersakake sinten Allahu Allah ayat tuba ing yen to nulis sinten Waraka. Wa kana lan ana sinten Waraka iku syaikhon wong tuwa kabiron kang banget tuwane. Ki Waraka kuwi sepuh qada amia kang temen-temen wuta niku picek buta kang temen-temen wuta sapa Waraka. Faqalat mongko dawuh lahu maring Waraka sinten Khadijah tu Siti Khadijah ya ibna ammi anak lanange paman ingsun isma ngerungu sira min ibni akhika saking anak lanange dulur sira. Faqala mongko dawuh lahu maring Kanjeng Nabi sinten Waraka tu Waraka ya ibna akhi anak lanange dulur ingsun mada ing apa taro ningali sapa sira. Fa akhbara mongko awe khabar ing Waraka sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khabaro ma ing khabare perkara ro'a kang ningali sinten Kanjeng Nabi hu ing emah. Faqala mongko dawuh lahu maring Kanjeng Nabi sinten Waraka tu Waraka hadza utawi ikilah malaikat kang ngrangkul utawa hadza utawi iki wong kang ngrangkul iku annamusu malaikat Jibril. Iku Jibril Kanjeng Nabi sing ngekei kabar bahwa wong sing ngrangkul jenengan teng jero gua Hira iku malaikat Jibril sing ngekei kabar iki Waraka. Kenapa? Karena Waraka telah melihat keterangan yang ada di dalam kitab Injil sing ditulis ini. Artinya bahwa sejarah Rasulullah yang akan terjadi itu sudah dicantumkan kabar beritanya nang kitab Injil nang kalangan Yahudi Nasrani. Iku dikai kabar besok nang akhir zaman ono bakal ono nabi sing diawali lewat gua Hira. Dirangkul sing ngrangkul iku adalah An-Namus yaitu malaikat Jibril. Ada utawi ikilah wong kang ngrangkul utawa malaikat kang ngrangkul iku An-Namusu malaikat Jibril alladzi kang nazzala kang nurunake sinten Allahu Allah ala Musa ing atase Nabi Musa alaihi salam. Ya laitani duh mandar-mandar ingsun fiha awas ujue fiha ing dalem zaman nubuwah awas gawe rujuk dhewe nubuwah nun ba wawu ta alias zaman kenabian fiha ing dalem zaman nubuwah iku jadaan wong kang
isih nom. Akhirnya Waraka ngomong, muga-muga besok lek Nabi Muhammad diangkat dadi nabi, aku cek nom, aku sik kuat, aku nyapuk dalam kondisi aku masih muda. Iku jenenge yalaitani. Yalaitani iku cara bahasa Indonesia mandar-mandar kepingin. Muga-muga aku nyapuk. Laitani mandar-mandar ingsun iku aku nu ana sapa ingsun iku hayyan wong kang urip id yukhriju krana ngusir utawa ngetokake ka ing sira sapa kaum sira krana besok jenengan Kanjeng Nabi bakal diusir jenengan besok karo kaume. Kanjeng Nabi nggih wong sing wis maksum akhlake akhlakul karimah iku diusir karo kaume. Diusir. Lho awake dhewe sing ndak akhlak. Awake dhewe sing ndak maksum kok berjuang diusir karo masyarakat iki wajar. Wajar. Rasulullah diusir karo kaume, diusir. Iku usiran berita Kanjeng Nabi diusir iki sebelum Kanjeng Nabi diangkat dadi nabi. Waraka wis weruh critane besok Kanjeng Nabi bakal diusir karo kaume. Wis weruh dhisik. Mulane Waraka wau matur, muga-muga besok aku nyapuk Kanjeng Nabi dalam kondisi masih muda. Aku kepingin bantu Kanjeng Nabi, kepingin membentengi Kanjeng Nabi. Faqala mongko dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awa mukhriji ana ta iku pira-pira wong kang ngusir ingsun hum utawi kaum muka. Kala dawuh sinten Waraka, naam inggih lam yati ora teka sapa rajulun wong lanang kotu kelawan babar pisan bimis lima kelawan sepadane perkara cita kang teka sapa sira bihi kelawan emah illa audi. Ila audi ila udia ya ila udia kejaba den musuhi sapa rajul wa iyudrik lan lamun nemoni ni ing ingsun apa yaumuka dina sira ansur mongko nulungi sapa ingsun ka ing sira. Lek kula nyapuk Kanjeng Nabi kula nulungi jenengan Kanjeng Nabi nasron kelawan nulungi muazzaron muazza apa muazzi muazzi ya nasron kelawan nulungi muazzaron kang den wilang-wilang kuat sumalam yansyak nuli ora cukul sumalam yansyak nuri ora cukul sapa Waraka tu Waraka antuwafia yento an sak temene kelakuan iku tuwafia tuwafa tuwafia ya
Bismillahirrahmanirrahim. Sumalam yansaf nuli ora cukul garis miring ora suwi sapa waraka tu waraka antuwafia ing yen to sedo sinten waraka sifat wafataro lan kendu apa al wahyu kala dawuh sapa Ibnu Syihab bin Ibnu Syihab wa akhbaro lan awe khabarni ing ingsun sinten Abu Salamah bin Abdurrahman Abu Salamah bin Abdurrahman anna Jabir bin Abdillah ing sak temene Jabir bin Abdillah al Ansori iku kala dawuh sinten Jabir wa huwa utawi Jabir iku yuhadisu cerita sinten Habib Jabir an fatratil wahyi saking kendune wahyu faqala mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi fi hadisihi ing dalam hadise Kanjeng Nabi baina ana ing dalam suwijine mangsa utawi ingsun kepentingan pribadi turu kepentingan pribadi ini sampean digugai begitu ngelilir sampean kan terjadi dua perebutan antara ibadah karo turu dua perkara sholat karo turu rebutan sampean melendi isi kibun kalau jenengan Allah yang paling dicintai mesti milih sholatnya tapi lek jenengan lebih memilih turu berarti anda lebih cinta tidur daripada sholat ini gambaran loh, untuk menumbuhkan cinta yang seperti ini yang menjadi PR artinya bahwa yang menghalang-halangi awake dhewe untuk mencintai Allah, mencintai Rasul di atas segala-galanya, iku mayoritas adalah nafsu. Seneng dunya, seneng pangkat. Iki penyakit awake dhewe sing garang-garang ndak iso cinta nang Allah sepenuhnya, ndak iso. Naudzubillah subhanaudzubillah. Ana wong sugih. Begitu sugih wayahe tekoh wajib zakat dia ngerti iki wajib zakat akhirnya terjadi pertengkaran di dalam hati pertengkaran apa? Cinta dunia karo cinta agama zakat ngetokno zakat iki sebagai bukti cinta Allah eman-eman ndak ngetokno zakat itu adalah bentuk cinta harta terjadi pertengkaran buat ngetokno zakat apa karena mengeluarkan sesuatu yang ia cintai cinta nang dunya lek wong tidak cinta dunya ya dikekekno kaya gambarane Sayyidina Abu Bakar kaya Sayyidina Abu Bakar Kanjeng Nabi berjuang dunyane dikekno gitu awake dhewe ngetokno zakat iki lek zakat fitrah enteng 2,5 kilo 2 kilo betung on 3 kilo enteng tapi lek zakat mal semisal kayak zakat pertanian wabah zakat perdagangan wabah itu terjadi pertarungan nih iya lek cuma zakat piro 1.000 enteng saiki semacam contoh yang paling gampang lek ono uang sugih pertanian katakan ya 1 kali panen ditimbang oleh 20 ton sak panenan 20 ton ini zakatnya piro cukup dibagi 10 1/10 nih berarti piro 2 ton zakatnya 2 ton dibagi no fakir miskin wabah 2 ton niki lek diduweki piro katakan pari pinten wis lek pari digawe sekilone 500 sak tone ora pinten dadi 500 ping sak ton 5 juta
berarti 10 juta dikekno wong. Iki tiap panen lho, satu kali panen. Apa? 10 juta oleh Suprai. Supra. Apa? Utawa ana wong dagang sukses. Akhir tahun di total duwe duit dosake akeh. 200 juta. 200 juta itu zakatnya lah. Lek perdagangan adalah rubaul usur, seperapate 10 dibagi 4 terus dibagi 10. 200 juta berarti zakatnya pinten? Bagi 10 dhisik. Pira 200 juta berarti 20 juta dibagi 10 pira berarti? 2 juta coba zakatnya. 2 juta ya? Nggih. 2 juta zakatnya. Lebih seperapate 10 dibagi 4 dibagi 10. 200 dibagi 10 20 dibagi 4 5 juta. 5 juta zakatnya. 5 juta harus sepeda motor. Iki lek duwe 200 juta. Loh, lek koyo pejabat-pejabat sing sugih bose akas pirang miliar duit ini. Para pejabat dhuwur sing duwe BUMN iku berapa triliun. Iku zakate M niku. Lho dibagi wong sak karang genteng ya. Nyekel mobil kabeh wong karang genteng. Wah, bet zakat iki pertengkaran antara cinta Allah karo cinta harta. Mulane kula ningali ketika sahabat muhajirin, sahabat begini, ya muhajirin waktu hijrah ke Madinah, ana sing lancing kok ditakoni, "Sampeyan lancing?" "Nggih, pengin kawin." "Iya, aku duwe bojo 4." Deloken bojoku 4 iki, endi sing cocok, PM tak pegat kok masa idah entek kawinan. Bayang lho. Bojo dikekno. Tapi seumpama maksum bojone 4. Ndak amin sih. Hah? Kowe kok wedine men bojo 4 wedi. Maksum bojone 4. Moro-moro katakan Taufik teko nang Maksum. Taufik langsung ngomong, "Piye sih aku pengen kawin." Maksum langsung ngomong, "Pilih bojoku sing cocok." Langsung, "Aku milih sing iki sing umur 19 waca keliru kon milih bojoku sing wis widak wae." Sing umur widak wis untune karo loro ompongan nyusur pisan. Kenapa? Karena sahabat wanita karena bojo, karena cintanya bukan pada seorang wanita, tapi cintanya sudah jatuh kepada Allah. Ini nomor loro. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayyuhibba lan yen to seneng sapa man almar'a ing wong suwiji, la yuhibbu kang ora seneng sapa man hu ing almar'a illa lillahi kejaba krana Allah. Wa ayyakrahu lan yen to sengit sapa man ayyauda ing yen to bali sapa man fil kufri ing dalem kufur, kama yakrahu kaya oleh sengit sapa man ayyuk dafa ing yen to den uncalake sapa man finari ing dalem neraka. Muga-muga barokah. Wassalamualaikum warahmatullahi